Tembangnya apa? Bawane apa? Asmarandono, Pak. Iya, nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh. Sesuk rasa disangoni ya, Nduk? Mboten, Pak. Nah, wis, alhamdulillah. Yo njajal pamerno nang kene suaramu, ayo. Nadyan wujud emong peksi. Elok peksi apa, Nduk? Manuk, Pak. Ngerti ya. Peksi manuk. Sik kok suaramu kok apik kaya ngono, Pakmu dalang ya? Sanes, Pak. Lho. Pengrawit, Sanes, Pak. budayawan, Sanes, Pak. lah apa? Tukang cat. Oh sik to, iso tukang cat kok iso anak-anak sinden iki lho. Pakmu asmane sapa? Pak Wiji, Pak. Ya melu tindak rene. Nggih, Pak. Oh, nama lengkap sinten? Wijiono. Celukane sapa? Tikus. Kowe karo bapake ora bareng kaya ngono kuwi. Asma Kinarya Japa, Nduk. Wijiono, wiji sing ditandur dening pakmu, akhire ana sampeyan. Ora oleh anak kok nikus-nikusne bapake ngono. Nggih, Pak. Lah nggih, Pak. Madang, Pak. Ya. Ibumu Waranggana? Sanes, Pak. Lah apa? Tukang derep? Sanes, Pak. Lah apa? Bakul kerupuk. Ya, nyolong pethek to. Lho, pangeran lek paring kanugrahan marang titah ora kurang dalan. Pake tukang cet, ibuke bakul kerupuk ning anak-anak Umi. Pernah meraih prestasi apa wae, Nduk? Juara setunggal lomba mocopat kelas sekawan, Pak, tingkat kabupaten. Oh iya, nalika kelas apa? Kelas sekawan. Terus SD. apa neh? Juara setunggal mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP niki. Oh iya, enek meneh? Wonten, Pak. Apa? Juara setunggal lomba sindenan, Pak, teng Blitar. Tingkat Umum. umum juara piro? Setunggal, Pak. Wah, elo. Jos tenan. Sampeyan ya wis laris li tanggapan. Nggih, mboten entek, Pak. Mboten tek. Terus tegese pamane tanggapan entuk sangu kok ngene Pak Dalang no, ya kok lumpukne. Nggih, Pak. Biyen nalika nyinden sik numpak sepeda motor, aku krungu kabar jare saiki wis kuat tuku roda papat saiki. Nggih, Pak. Saniki kula sampun tumbas sing rodane sekawan, setire bunder. Iya, alhamdulillah. Apa, Nduk? Kijang, Sanes, Pak. Cherry, Sanes. Panther, Sanes, Pak. Avanza. Sanes. Lah apa? Slepan. Wopro kowe engko